Biwangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumeku cemranya maratani ing drebabah sak luhuring kreta Narpati ngawangga sigara mulat raja putra pringgondani kumleyang saking gegana sigra tinggal glanggang sangarya Gatotkaca ndawahi kreta-kreta remuk rempu kuda pejah ujaring para pawarta dangu-dangu saya padhang brang wetan sumamburat temah kawanguran sang Gatotkaca geger para Pandhawa oh anakku Gatot wah Gatot kowe mati le wis dikandhani aja metu-metu wantenono bapak le aku ya mati wae Werkudara Kresna ora kanggo piye ora perlu mbok tangisi wah Gatot nek ora gelem urip aku sisan patenono Kresna kok sik to sawangan dhisik anakmu kuwi sawang piye anakmu kuwi sawangen tatune nggo napa wah kaya wutuh ora eneng tatune apa-apa kuwi tatune nggon puser kena Kunta Wijaya Danu nanging anakmu isih ndereng para gage rungokno wah rungokno wah Gatot tangi le tangi Tangiyo wah Werkudara apa tatune Kyai Kunta sing cedhak puser kuwi mara gage saiki anakmu awat-awatono wis mbok glethake kanthi becik kaya ngono saiki coba puser kang tatu kuwi gagana pusere kuwi isine apa wah yo kene dadak kaya ngono wis to gage pusakamu Kyai Pancanaka kuwi lebokno ning pusere anakmu lanang kuwi oh sigra Sang Bratasena ya Sang Werkudara manjingaken kuku Pancanaka mring pusering Sang Tetuka kaya limpating Nalindra Ndrawati lamun ingkang gereng yekti Aji Brajamusti kacarita sirnaning Aji Brajamusti kedah dipun sirnakaken dening Raden Bratasena Usnya Ginagohan punang puser
sirna swanten sareng lan sirnaning aji Brajamusti. Piye Werkudara? Wah. Bareng dak gogoi ilang suarane gereng mau. Werkudara? Iya. Kowe tak kandhani. Sing sakbenere sedulurmu Ipe Pringgondani klebu kulawarga Gatotkaca, Arimba Arimbi Brajadenta Brajamusti, kala Bendana kuwi bocah Pandhawa. Pandhawa cacahe 5 wadone 1, mula jenenge Pandhawa madhangake. 1 Prabu Arimba, 2 Arimbi, 3 Brajadenta, 4 Brajamusti, 5 kala Bendana. Bareng anakmu dadi ratu, kudune Brajadenta sing dadi patih, nanging padha mati sampyuh. Manjing ana anakmu banjur dadi aji-aji. Dene sirnaning aji Brajamusti kudu saka turasing Prabu Pandhu. Sabab aji-aji mau kagunganing Prabu Pandhu ingkang kaparingake marang Prabu Trembaka duke ngune. Wah. Yen ngono sing nyampurnake anakku kuwi malah aku. Lho, dudu kowe Dimas. Mong aji mau aja nganti ngrendheti lakune anakmu Werkudara. Wah, Kresna kakangku.